Wilujeng pepanggihan Tresna Budaya Sugeng Enjang ing kalodhan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi raeraan keyakinan kaserat dening Kang Hong kabedhek saking kulawarti penyebar semangat nomor 303 13 Agustus tahun 2011. Monggo mugi-mugi panjenengan sedaya tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Sugeng midhangetaken. Rampung adus lan dandan, aku banjur nyetater sepeda motor geblas nerjang hawa bengi tumuju kos-kosane Titin. Aku wis ora sronto selak kepengin ngawruhi kahanane mahasiswi Fakultas Kimia sing tau dadi kancaku nalika kuliah kerja nyata ing desa Candiroto 6 sasi kepungkur. Awan mau aku dikabari niki yen Titin wis suwe ora tau kuliah. Saploke sesambungan tresnane karo Burhan pedhot. Aku malah kami tenggengen bahasan wis adu arep karo dheweke. Titin sing biyen baut ngati sarira sarta pinter mematut sandangan saiki malik grimbyang, rambute awut-awutan, ulate suntrut aras-arasen, sorot mripate temlawung. Apa mung mergo kapedhotan katresnan kowe banjur kaya ngene iki, Tin? Pitakonku sakwise rada sawetara amem. Heeh. Apa bener saiki kowe seneng ngombe miras lan ngerokok barang? Yen iya, banjur kowe arep ngopo? Apa urusanmu, Her? Ujare sengol. Yen pancen iya, saiki omben-ombenanmu kuwi tokno kabeh. Ayo, ngombe bareng karo aku kene. Aku yang nggawa rokok kok. Lan iki ana keripik welut. Bisa kanggo trambul mumpung hawane adem. Titin mlebu ngomah. Baline karo nyekel botol miras lan gelas cilik siji. Bali nemoni aku sing wis ngenteni ana teras kos-kosane. Botol warna putih sing isine isi 3 prapat kuwi banjur diilang sithik. Ana cangkir banjur dilungake aku. Gelas tak tampani lan tak cecep sak celegukan. Gelas kothong iku bali tak ulungake Titin. Dheweke ngiling mirase meneh banjur diombe dhewe. Mari ngono rokok sing wis ana drijine banjur disumet. Bus. Titin ngetokake kluk rokok saka cangkeme. Kanthi mat banget. Tin, yen bubar ngombe ngene iki, apa sing mbok rasakne? Yen sirahku wis krasa ngelu, banjur tak gawa turu. Angler, ora kelingan meneh karo masalah sing lagi tak adepi. Apa sakwise tangi turu, kowe ora kelingan meneh? Yen isih kelingan, ya ngombe lan rokokan meneh to. Gampang to? Apa ora ateges membuang waktu sing muspra? Nanti kapan? Embuh, Her. Wis, kowe aja ngrembug perkaraku. Tin, kudune kowe malah muji syukur mergo enggal ngerti sipate Burhan sing sak tenane. Coba yen anggonmu ngerti nalika kowe wong loro wis bebojoan. Masalahe ora segampang kuwi, Her. Kanggoku luwih becik pisah saiki. Masalahe katresnan lan jiwa ragaku sak wutuhe wis kebacut tak suntak kabeh marang Burhan. Ning saiki dheweke mlenjani janji kanthi pawadan mergo keyakinanku lan keyakinane beda. Oh, pikiran, Her, pindah keyakinan mono tak ora gampang toh? Apa kira-kira ora ana perkara liyane, Tin? Kuwi kabeh mung alasane Burhan wae. Sejatine dheweke wis kecantol karo wanita liya.
kancane KKN biyen. Wancine saya wengi, meh jam 10. Mula aku enggal-enggal njaluk pamit. Aturan ing kos-kosan kuwi mung batesi tekan jam 10. Tumrape dayoh. Mligine tamu lanang. Wes yo Tin, aku tak bali dhisik. Sesuk ditutukake meneh. Oke Her, sesuk kancanono aku ngombe meneh yo. Sakwise KKN rampung, aku pancen ora tau sonjo marang kanca-kanca sak kelompok. Dadi aku yo cingak bareng meruhi dhewe kahanane Titin saiki. Awit sakjroning 3 sasi anggonku srawung karo Titin nalika KKN biyen. Saka rumangsaku, panudya ireng manis iki. Prilakune prasaja, taberi lan sregep. Minangka kanca, aran lumrah yen aku tansah nglelipur dheweke, ngenteng-entengake sesanggane. Meh saben ana kalodhangan, embuh sakbubare kuliah. Ora awan ora bengi, wektuku ajeg tak sisihake kanggo ngancani Titin ing kos-kosane. Merga dheweke tetep durung karep melu kuliah. Malah rencanane arep cuti sak semester dhisik. Bengi kuwi aku lan Titin bubar mlaku-mlaku golek hawa ing tengahing keramaian kutha Semarang. Andhek ana rumah makan, wetane lapangan Simpang 5. Ngiras karo ndeleng swasana. Weteng sing maune luwe wareg kisenan mangan. Mengkono uga Titin. Piringe resik tanpa sisa. Aku melu bungah. Kejaba wis seneng mangan, cahyane Titin katon rada sumringah. Wanita asal Bejan iki uga wis ninggalake pakulinane nenggak miras. Wong kadang kala wae yen ngepasi ora bisa turu, dheweke lagi ngombe. Kuwi ngakune embuh tenane. Rampung rahapi panganan, aku ngetokake rokok. Rokok Tin? Moh, jawabe cendhek. Lho, ana apa? Apa lambemu ora kecut? Enake wong bubar mangan ki ya terus rokokan. Wegah, saru dideleng wong akeh, ndak diarani cah nakal. Apa ora kualik? Apa ora malah diarani wong modern? Kuwi rak yen wong kulonan, awake dhewe iki rak wong wetanan. Dadi isih saru lan ora pantes yen wong wadon ngrokok ing ngarepe wong akeh. Iki sing ngomong kowe dhewe lho. Banjur apa bedane karo yen kowe ngrokok nang kos-kosan? Beda. Ngrokok nang kos-kosan kuwi rak mung kanggo mbuang rasaku sing kemlawung. Banjur yen aku ngrokok nang kos, rak ora akeh sing weruh. Lah kanca-kancamu kos, apa ya ora padha ngerti yen kowe saiki kulino ngrokok? Apa kowe percaya yen kanca-kancamu mau ora cerita marang wong liya yen kowe saiki seneng ngrokok? Mbok wis, mesisan mandeka wae. Coba ora becik tumrap kesehatan. Rokok uga bisa ndayani kandunganmu. Kowe isih legan, apa besuke ora mesake sisihanmu yen nganti kandunganmu kena lelara sing bisa nyebabake mandul utawa cacateng bayi. Bengi kuwi nalika mulih saka mlaku-mlaku ing sakdawane dalan Simpang 5 nganti tekan Kelut, ya kose Titin. Dheweke mung meneng wae ing boncengan sepeda motorku. Sajake Titin mikir tenan marang apa sing tak ucapake bab tembe mburine wanita sing karem ngombe miras lan ngerokok. Seminggu candake nalika aku mara meneh menyang kos-kosane, Titin ngrapyo lan ngarasi pipiku kiwa tengen. Mbok menawa dhewe wis rumangsa cocok karo aku. Saengga ana rasa kangen bareng suwe ora tak temoni. Aku dianggap mitra sejati sing gelem ngancani saksuwene dheweke kaspen. Karo isih gegem drijiku, dheweke celathu. Her, aku matur nuwun banget. Ya dene wis gelem ngancani lan aweh pitutur sing megunani. Pituturmu ora ngguroni saengga bisa merasuk ing pikiranku. Mangerti yo Her, saiki aku wis ora ngombe miras lan ora ngrokok meneh. Kandhane Titin, sirahe disendhakake pundakku. Oh iya? Wangsulan ngono kuwi, aku karo ngaras pipine wola-wali
awet saking bungahku. Aku rumangsa kasil ngentas kasepene Titin. Nanging aku kaget nalika pangrangkule Titin saya kenceng. "Her, kancanono aku ing saben wektu ya. Gene kok kowe suwe ora mrene?" Ujare ngadi-adi. "Saiki rak wis wektune mid semester to, Tin. Dadi ya rada repot anggonku ngedum wektu. Apuranen aku ya." "Aku maklum kok, Her. Nanging apa kowe gelem upama terus ngisi atiku sing suweng iki? Sebab aku rumangsa pas yen milih kowe. Mergo yen tak rasa kabeh pituturmu akeh benere." "Maksudmu?" "Aku tresna karo kowe, Her. Pet, donya iki rasane kaya peteng dedet. Sirahku kaya ketiban alu. Bingung lan rekoso anggonku arep nanggapi omongane Titin. Aku ora tega yen ora nglagati. Wedi yen Titin banjur mutung lan baleni tumindake kaya sing wis. Sejatine tujuanku mung kepengin nglelipur Titin sing ora bisa nampa kahanan sakwise dipedhot tresnane dening Burhan. Dadi ya ora ana rasa tresna lan asmara ing atiku. Titin pancen ora nguciwani. Prasaja tur ora neko-neko. Aku uga ora nyelaki yen dheweke klebu kriteriane wanita sing dadi idam-idamanku. Nanging emane beda keyakinan. Cutel.